Halo Re, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya guys, kali ini tidak bikin video karena lagi flu dan batuk. Lagi batuk pilek guys. Info dong guys, obat pilek watuk sing muanjur. Soale iki wis ditukokno obat apa gak manjur-manjur watuk pilek. Apa gak usah diobati ya? Ben watuke gak manjang ngono. Nek bengi kadang ora iso turu, guys. Mergo watu ae terus apa bindeng iki wis lumayan, guys. Gak sepiro bindeng. Polake wingi wis tak tukokno jamu barang, guys. Pilek watu nggerges. Ben enak awake, tapi alhamdulillah wis mendingan. Kari watuke, guys. Watuke arang-arang. Obat apa ya guys yang paling mujarab? Komen di bawah ya guys. Cus.